Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Kae do keplok ngapa ya, Truk? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutho, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajani wong-wong sing kaya aku ngene iki. Mula sampean iki kudune sadar, ora sampean ae dhewe. Sampean ngune-uneke kula kewirangan. Kewirangan asli. Eh saiki arep ngapa? Tau nono windanana Bagong ora bakal mundur. Tambo pepalange aja kok wujud manusa nenen. Cengel aja ndas. Oh ya. Nendas edan aku ya ya. Tau nono windanana nadan dewa mudun ana ing jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe katat tarandas malang-malang tak puteng, puteng, putong, putong. Tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, oke. Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk Bayangan Pustaka? Lho, sik, sik, sik. Ani, yo. Iso ngalahke aku Bayangan Pustaka jaman sing maksudo. Saniki. Yo, metu jawab, Mas. Sampeyan aja ngleleng, kula arep mung pono kawan metu njaba. Al-Fatihah pujuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Dereng antos paripurna nggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun panakawan Petruk ingkang abiyantara ngersa paduka tuwin ingkang rayi Kaka Prabu jagat pasaning Bathara Wayapura jagat kula ugi kagat yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa Petruk menika panakawan Ngamarta mila awon selpat leres tumlikan timbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Kaka Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedhi andangu dhateng sowanipun panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken. Petruk kantong bolong. Sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rarjo sak praptanira panakawan Petruk kantong bolong. Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lodoni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung panakawan kula menika namung batur mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kirang ing tata krami kirang ing unggah-ungguh nyuwun mangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ning suntam panono kula pundi nggo jimat paribeh dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula panakawan Petruk iya prayoga nunggun mulunggu nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung panakawan sinuwun iya iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu kutampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan iya panakawan Bagong prayoga nunggun mulenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu pangestunipun sinuwun Ndorowati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu.
Sinuwun Darawati menika. Iya, Bagong. Wah, nggih. Wilujeng Den, bekti kula konjo. Iya, iya, Bagong. Nak tampa pangestu tampan ana ya ponakawan. Kula pun dinggo jimat paripen layanan ing kasantosan. Betulo kantong bolong Darajo sakrap tamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula konjo. Ya, tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula konjo. Ya, tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe, Bagong. Wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepo. Nek wong tuwa lek mung abdine negara Ngamarta kuwi wis suwe apa durung? Walah wis ora iso ditung, Den. Lek kula ngabdine kuwi wit Ndara Pandhawa isih cilik, ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena apa kowe sowan ratu ora laku dodok. Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman iki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe ning kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula ajak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dikopatu ladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra kuwi eneng tata kramane, eneng unggah gue, laku dodok nyembah. Arepo dikaya ngopo? Kuwi Nalindra ing mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih nyun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek terus aja ngono. Sinuwun Mandura iki duka terus aku muni nyuwun pangapunten iki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darmakusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we. Wis kowe kok sing marahi. Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya daya, aku ya daya padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra Lian Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak aja salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu ya aku. Mengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok panjenengan niku geger. Lho, jir kuwi mung jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora mas, ora perkara ya wis, aku mung takon kok. Ora sang getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocen apa sae. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun iki omongane do sero-sero ngono kuwi. Lembah mana andap asor, kuwi sandangane wong Jawa. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, dong gagelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu, nggih. Najan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Petruk Bagong Padharjo, Bagong Petruk Padharjo. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kontrate piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Engko nek wis nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong Padharjo. Nah, kowe sik, Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya, iya. Pangestuku tampan ono. Iya, iya, pangestuku tampan ono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan? Kemar munjo atur sanipun sinuwun Prabu Darmakusuma lepat diagung mangaksami. Iya iya Petruk ora dadi ngopo. Moro gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak. Namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan sira nun nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu.
Kula tak nirokke suarane bapak, ampun nganti wonten tetembungan unda ing pawarta sudaning titipan. Unda ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane unda ing pawarta upamane. Jaman sak mangke menika sampun nglembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sak mangke dipun sebat hok. Kirek, kirek dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning sak-sak gecaget dipun icali. Iya. Mula napa sing dikentikake bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula sudo. Bapakmu kena ngopo, Petro? Bapak menika sampun wonten setunggal condro menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mubah, ora musik, mboten siram, mboten nindra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku dadekake kuwatir ing Petruk gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo bapak disowani yo gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun bapak terus nyuwun pirsa kalian bapak, "Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak." "Bener petuk, nggih." "Ha, bibar menika, bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kali Petro. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulo warga, aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trimo dadi pamong. Momong para satriya ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang." Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawi bawa melu dandan-dandan negara Ngamarta. Ngamarta ki mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. "Iya, Petro, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Tru. Nen dindi wis ora ana kerukunan, nen dindi wis ora ana katentreman, nen dindi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentolo ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah keporo ake-ake ming perkara duit ewan wae nganti mentolo ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek dindi regejegan, nek dindi padha bentak sirah, nek dindi padha tukar padu mergo perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon.
Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing diluputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika ngoten niku lho kaget. Bapak iki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Mengko uripe anak-anak ya ora urung pernah kok njaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka jamrut hergeni mutiara emas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengin bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresno asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa dia dinia, ora ana sora rasa memungsuan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karso. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta kuwi kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus matuk, garing ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatosen apa, Pak? Truk. Kawula ora butuh dibyuki barana picis. Kawula ora butuh dibyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula iki butuh dicaketi rasane, butuh dikarohke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa iki tansah cedhak karo para kawulane ora mapan ana ing kutha Gara Karang Pradesan nadyan ana ing Paraden ana ing pagunungan dicedhaki rasane ditanting atine karepmu piye sirmu ngopo ayo to tak tampa apa kampang gresahmu para kawula niku kawula bakal percaya karo pangarepe nek pangarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja bangun negara mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ngoten. Mila sawan kula sinipun pripun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuh Bapak Semar keparenga sinipun Prabu sak kadang kadean kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem ning gandheng Pandhawa kuwi lima cacahe nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa menika dadipun rembak. Apa-apa menika dadipun rembak. Sampun ngantos mutusaken saweneng bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Ponokawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Kegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake probeya aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun Petro. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petro. Watun kasembadan gegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun. Petro, apa ing dawuhake bapakmu aku sago. Petro, apa ing ngendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago, Petro. Ah, matur sembah nuwun. Ki lho, Gong, kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora.
tentrem to. Awak dhewe dikongkon yo ora kangelan, awak dhewe tekan kene yo ora kerasa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petro dalem nanging ngewoh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Iya, Petro. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Bisane waluya Nirmala Jati Jati Temah Mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petro. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Klima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Klima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dinggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang praja Ngamarta ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Klima Sada menika dipun penggalih ning nek panjenengan maringaken dhateng Petro kula wis matur pustaka Jamus Klima Sada mboten pisah kalian para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel tegese pusaka aman terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggahaken anggenipun badhe paring purba wasisa. Paring kesilu Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun nasbeta dening Petro sareng kalian para Pandhawa, Sinun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya, Petro. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman Pegebluk. Petro nyatane mengkono. Mangkir yen. Mergo saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikane para pinter, ngendikane para sepuh, ngendikane para ulah agama, sing jeneng Pegebluk tumama wonten sadengah papan, menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun mboten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane, menungsane ora gelem nembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara, mila papan menika tumuli dipun paringi Pegebluk dening sing gawe jagat, merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun Pegebluk. Iya, Petro. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marai kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman Pegebluk kok negara Ndarawati ketaman Pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika nalendra sing ketitisan dewa. Mongko titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ke Taman Pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Mergo apa mau ke Taman ke Pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ke Taman Pegebluk niku wong sing krungu memper. Mergo ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ke Taman Pegebluk niko sing do tengang keringan niko do mempertanyakan. Lu kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mudi-mudi papan. Mokal lah. Kok iso aru mokal niku bakal tekan pundi-pundi. Dan mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedah dipun pitang kanthi ngelangkung prayogi. Mangke ndak mboten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ke Taman Pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho nuwun sewu lho
Ketoke runtang-runtung saben dina ning Mentala nyilakake. Ketoke gulang-gulung saben dina ning Mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep sinau Ndarawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati saapi-apike menungsa ana eleke saelek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajalan cekur tani bawono iblis lanat eh Petro Petro kandung bolong wonten dawuh sinuhun kowe mau muni piye kowe mau muni piye ing atase kowe menungso ing atase kowe iki kawula ing atase kowe iki batur lha kok drangap-drangap pun sampun kersani Kyai Prabu Darmakusuma malah aku ngerti cetha nggonmu matur marang sang Kyai Prabu Darmakusuma kowe nyias karo Ratu Ndarawati kowe nyias karo Kyai Prabu Ndarawati gong he ana sing nesu e. Ha piye wanira we? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu mbok menawa ora. Aku gak anggar kowe wani aku wani anggar kowe wani aku ora wani aku melu-melu wong iki. Oh iya. Guys, langsung iso. Iya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula, mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mung kere gedibal, kowe suwane negara Kamarta. Kowe butuh pustaka jamus jimat kimpon soto rasa ngelek-elek karo Kyai Prabu Ndarawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sinuwun Prabu Ndarawati yo, apik. Di mana kayak kue ya ape? Langge, niku adri teng riku niku. Terus kalau tak takon, sampean kok muring-muring dulu, sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, bol? Loh. Bol apa? Bol di bawah. Hah? Wangsulan kue. Wang muring-muring ki kena, nesui ra masalah. Neng ono masalah eh. Ora waton ngegas. Akhirnya kue nong getai uang emang digetai ya terus. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkawa. Aku tak takon karo kowe. Ya Prabu Ndarawati iki sapa? Lho. Ya Prabu Sinuwun Prabu Ndarawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah ya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku kuwi apaku? Lah iki Gong, kuwi sontake wae kuwi ketok arep edan kuwi to. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok ndak tak takon karo wong liya. Wes nerar-nerar ora eling ndak ora kelakon to. Ya digoneng das maskers. Das maskers ki opo? Kuwi lho sing gawe mriksa kuwi lho puskesmas, pusmeyong. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong karo Prabu Ndarawati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngunek karo Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngene iki ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndarawati menika panjalmaning mungsuh. Kowe matur. Nggih. Ya nek iki Kyai Prabu Ndarawati tenan. Nek panjalmaning mungsuh, kedung jero iso dijajaki. Atine menungsuh sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke ento Kyai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten nduwe niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Kyai Prabu Ndarawati. Perkara cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok jurain to. Dume sampean ratu kok
kula kawula ora entuk subriya karo ratu entuk mawon sing ora entuke sapa mikir kowe ora watoni someng kowe ya tru kakang kowe insinyur ya tru ora no ora apa ora aku nek sekolah kae ngopo nang pasar edan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e ayo nang pasar fakultas oh saiki ngene saiki ne Petro pripun kula manut karo sampean kowe saiki tak jaluk bali lho nun sewu kula sowan menika mboten sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani ning kula sowan sinuwun Prabu Darmakusuma mila kula dawuh perintah sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampean mlebu kuping kiwa metu kuping tengen nun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrap negari Ngamarta edian wah dalah malah wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa nun sewu kula mboten wani kowe bali Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong mlarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing ora gat cengele bapakmu kae apa piye? Truk, minggir. Mundur. Ya. Kowe ki piye to? Hah? Kowe ki ngopo nglakon aku mundur? Apa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang to. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos to. Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo tak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampean ngendika napa, Mang Baleni? Lho, kowe malah krek nang ngarepe Baladewa. Kowe ora ngurmati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Sampean wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Ah, padune arep mundur. Anjur semaput ora. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Hadi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi, sing tak basani apa? Derajatmu kuwi percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngopo ae do keplok ngopo ae, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ana kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas, kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen nendi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman Semana Wardi pateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa main modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekei aku apa? Mula sampean iku dune sajar ora sampean ae dhewe. Sampean ngune-uneke kula kewirangan. Kewirangan asli. Wis saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Truk, nah aku rada kamisosolan gedhe cengle, Truk. Oh iya. Saya kulino nek ngomong iso kanal terus gedhe-gedhe kulo lancar. Oh iya. Mula utuh dina iki nganti sing jenenge kowe akon Bali Bagong tetruk taunana Windanana. Ora gelem mule. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjor kepai ora nggawa pustaka jamus kelima sada. Ora bakal bali. Ambo pepalange aja kok wujud manusa nen cengel aja ndas oh ya ndas edan aku iya iya
Aunono Widono ora. Nadan Dewa Mudun ana ing jagat dadi palange Bagong. Rawe-rawe katat tarandas malang-malang tak puteng puteng putung putung tetep bakal lalakoni lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa oke perkara wani dan ora iki truk wani karo ora iki kowe oh aku piye kuwi aku wis anu wis gulu kowe wis lara ya truk nganggo bengok-bengok ngerti kowe lho ta ora dirokoki ra ilang iki oh njaluk ora kari loro nggo nang mule oh iya wah ngirit banget iki nun sewu kula sing dadi wakile blas iki jajane iki rembukan apa to iki iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe lah karo mungsuhe wong loro kok mas dadi aku kudu genti-genten ngene pripun tak gawe sayembara napa sapa sing cilik gerene saka ulikate dene ben ora dewa menang boyo pustaka jamus lima soto nun sapa sing cilik gedene iso ngulih ati dening Baladewa is menang bayang pustaka jamus lima soto muni piye wae truk sapa sing cilik gedene iso ngulih ati dening Baladewa menang bayang pustaka jamus lima soto tandingi truk semangkean aja di gawe sayembara awak dhewe yang gawe sayembara sayembara mau apa le Baladewa sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuandane Petruk bayangan pustaka. Lha se. Kok aku? Aku seneng ngarep po. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo. Iso ngelaki aku bayangan pustaka jaman sing soto. Saniki. Yo, metu jowo, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep ming pono kawan metu jowo. Truk. Aku metu jero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu jowo. Metu jowo. Ayo, glancang nengko legane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah begogok neng kene. Lho tak takon nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho nyambut gawe apa piye? Ah genah to Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane iseno dikira kula ora melu-melu tanggung jawab terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane trawet dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget. Pidak mutar kula. Gegeden. Gegeden nggih Arjuna ora mungkin Dara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos e juragan e nggih Den iya aku ra mentala prisa piyambak lah terus sapa Dara kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula niki lho sinuwun Darawati mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakange Kresna. Lho, kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendele. Koko Prabu, wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penak nek madhep pungkur-ungkuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh-raine, anane mung waton sroro-sro. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek mancen wani tenan ming ngrene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya mudhar saka tangane Sinuhun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning taman makam pahlawan. Ora gleleng. Kae gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo, nen di papane wong netra kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuhun Darawati. Tembune papane wong netra kadidayan.
wani tenan karo aku, sing tak wedeni awakmu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntangno to Ndarawati. Wah iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine meng gelut biasa kok. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Ayo menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Ora kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida, Mas. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngantem mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, ya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggale antaraning Semar karo Sinuhun Ndarawati abot pundi? Pun ngantem mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing mesti ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuhun Ndarawati, suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun bareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nenang ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndarawati Dora kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa nekula kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mungkin ndamalah kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya, Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngenten niku wis Petruk niku bola-bali wis nek di papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning ngontong ya iso dicandhet aran cah niku wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun ya? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun ya, Den? Iya, sing ati-ati. Lo pamit nggih, Bos? Iya, sing ati-ati. Bareng, Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali sik ya, Nem. Nggih. Nomormu ijo sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA kok ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun nganter mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuhun Mandura. Ning ngayel Petruk iki anggres emosi niku angel dikendhaleni. Kula-kula ning nganti sok judeg nek dikongkon Bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawani utresna karo Petruk. Anggih to? Iya. Pun nggih, Sen. Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Lanjut pamit nggih. Yo sing ati-ati. Lanjut pamit to, Yo sing ati-ati. Yo sing ati-ati, Pak. Yo bagus sing ati-ati. Nggih, wis ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak slaker suwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampunge jejer. Lho, nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemlangi? Endi, Bagong? Nika. Wah, niki nek mboten ndang kula cegat, Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyon pamit sinu. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyon pamit. Yo sing ati-ati. Ndara ora nyon pamit. Yo sing ati-ati, Bang. Wah, nyon pamit nyon tambah pengestu. Oh, senes kok, Den. Wong nggake usuk. Mulai Den. Nggih, pun nggih. Iya. Pun yo, mbuh, yo. Yo etake dipamiti ora. Ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak keidit. Enggak ya. Ana. Ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dewe-dewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Eh, ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake
randi perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong liwat ana kula madal paselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ponakan Petruk mangke dipun pulasara dening Kakang Prabu Mandura. Mila keparang kula badhe nyandhetan keparing pun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumiring jengkar paduka. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek sinuwun Mandura iki gojek. Arepa kae pepunden, arepa kae iki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara lekku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni lelakon iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandani mbok menawa ling ngendikake kuntul dikandake bak dandang-dandang dikandake kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe mergo wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuwun Ndara, ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene to saiki. Nek miturut aku lho. Ya. Nek miturut aku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Mbangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungso ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus. Nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem. Mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Beneri awake dhewe, mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sik karo awake dhewe, awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki, justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ah iya. Anak-anak wingi sore Gatut kanca Antarjantar Senai karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane ra awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso ditani apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Halo? Heeh. Isa wae mungsuh Ndara-ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong iki anggere wani mbudidaya, apapun itu iso terjadi. Ya wis. Aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe. Krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong iki. Asri ora goro. Aku nek ngene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training to. Iki nggo pencak ra beres. Oh ya. Wis pokoke kowe rasa semelang. Aku nek ganti kartu abang ngene iki. Asli aku mengcime ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Thank you.
Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampa nuno ya Petruk. Nun nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antarsena? Ya, Gong. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok iki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok sane kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangandikaning Wah Prabu Mandura. Yen to kuwi wani karo Wah Prabu Mandura, ya. Oh, nggih. Lah terus sebabe? Sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Wah Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso anta? Anta sapa? Anta Senawi. Kok kula aja dileboke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to Truk? Ya to Gong. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Gene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong sing tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek, nek mundur-mundur. Ya. Mundur terus. Ya, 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 ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ra tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah kowe nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal silak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi? Kula melanggar pasal pira? Niku monggo ajeng mangukum. Nek mengke riyen menyingili kikidik. Ora ta ya. Apa Truk? Menyeliki diki. Ya kleru kok. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Alah. Menyelidiki. Menyengelik. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sunan Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kana terus kana dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Yo. Yo, saya kok tak takon karo kowe. Takono. Waton ra ngelangel. Sebabe apa kok wani karo Sunan Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene Mas. Aku karo Petruk dikongkon Bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kowe ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ra iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali ra Jawa. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon Bapak. Yo. Konsuan ning negara Ngamarta. Otopo? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe Bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Hmm. Ha terus syaratte siji. Syaratte siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Hmm. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Terus rawe Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndorowati mergo Ndorowati ketaman pegeblok. Ah, sampai di situ. Waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku cubriya. Sinuwun Darawati iki nalendra titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegeblok iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegeblok.
Mula kula curiga. Ya nek sinuwun Darawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong mustaka James 5 sada, napa mboten kapitunan. Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panus maning jajalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo Nata Darawati. Kowe iki men kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong mlarat tenan. Lah ya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong mlarat, Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing go bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajikur iki. Iki wis mlebi. Apa jenenge iki unggah wis nglanggar tata krama, nganggar unggah-ungguh. Sakniki ngene Mas. Perasaanmu sebagai anak. Yo. Nek bapakmu dhece piye? Aku nesu. Upamane tau neke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunu. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki ki mbelani bapakku ento. Ento iso kata Antasena. Undang-undane ento. Ento itu kang nata gamelan e, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulati duwe lho. Unang boyong pustaka Jawa 5 sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tatatake tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ora aku mbok-mbokane kesadaran ora kowe? Ha. Berarti kurang seru. Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampean iso metung, sampean iso mikir, ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampean arep mbelani sapa? Sampean arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampean mungsuh karo kula. Jajal ye. Boksake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampean, piyai sepenake wis nglumrahke. Lumrah Antasena satriya. Ning nek menang kula sampean isin selawase. Ngono ya. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok awak wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wul dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladalah. Ora ladalah iki serius. Piye terus ki ye? Ayo golek god sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani. Petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah salah karo ora iki gantung sampean li menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampean arep bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampean nom-noman sing sadar karo kahanan, Ndara. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Tru, ngati-ati lho, Tru, iki aku nang dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena kuwi wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dhewe salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikil kuwi kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Mpun sempun nggih mpun. Lan sampean niku cah enom kadang ora entuk pelaporan terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus ngubyang-ngubyung ngalor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku agetun tiba mburi. Mun jenenge cibubur. Lho. Kok dadi cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Yo. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk, yakin entuk. Pripun?
Ya, wah gleleng iki. Wah, jan bualem bualem. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruto Kakang Antarjo. Heeh, terus. Nek ketemu karo kowe, nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora, aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjang ta iki? Yo. Nane, tenan. Serius, serius. Wes go. Nek kowe tak jingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, greleng iki truk. Wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati yo. Ha iya, jebul. Ini medan pun di medan ini enggak? Hah? Ora. Niki enggak? Niki ciut ini kok bisa jembar? Emang jijik ya ora. Ah medan pun di? Kue ngampet atau ambegan? Non? Ngampet atau ambegan? Uwes. Lu kok rana tera? Habis melebu kok. Aku ya gumun kok nonton sini kok ilang lap. Terus mengono bayangan melebu ini awakmu selap. Namun temen dia, Den? Neng awakmu. Nane? Iya. Loh, kok sedeng ya? Sedeng, wae. Lentur, wae, ya, Tira? Iya. Mongkong, ngerantasin lagi gede, loh. Ha-ha. Aku main semennya kok sedeng, ya, Tira? Sedeng. Elastis, kak, ya? Bisa aku seneng gini. Matur, nuwun, ya? Iya. Terus niki kekuatane? Kuwi arep ambles bumi, ambles bumi. Carane? Ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis, wis. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Wah, jigur iki. Iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nahi jopone. Jamane pripun? Dirono. Kula-kula kelas kali kula kulak kulang kaling kilen kula. Keli kentir kali kancuk kula kileng-kileng. Terus dapalke terus? Ya. Kula-kula kelas kali, kula-kula kelas kali, kula-kula kulang-kaling, kilen kula, kentir kali, kacuk kula kileng-kileng. Kacuk kula kileng-kileng. Wis, wis. Kula-kula kelas kali. Kelas kali kula kula kulang-kaling, kilen kali, kentir kali, kula kileng kileng-kileng. Sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kentir kali, kula to ya. Kelas kali sik, kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kolak kulang kaling kilen kula kilen kentir kali kula kileng-kileng. Eh, coba. Bajiger. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ha iya, ndrem. Aduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gom? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki oh jaratan. Benah iki lho, iki lho iki kok marep ngetan. Metu, Gom. Wah. Gus, opo? Nek Petro ya saged. Waton Petro apal mantrami ya iso. Kula-kula kelas kali, kula-kula kali kilen pasan, kinten kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kula-kula kinten kali. Kula-kula kulak kacuk, wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Are tak kulake pira? Flek. Ancil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki greleng iki. Heeh. Ndara gal kanca karo tak wedeni awak ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Tru. Ya, takoni le. Heeh. Ndara Gatutkaca. Ya, Bagong.
Ndoro Gatut Kaca, iya Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk kaget aku. Eh kula. Bagong. Nun, Petruk pun maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali, kula ulang kali. Kowe ngapalno mantrane meneng iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petruk. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura? Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikentekake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun sin Prabu Mandura. Malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Petro. Nun. Tekan gini aku bakal mbuntut tanganmu ngerincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bonggo tak pancat pun ndak tak gimbul ndasmu. Ora sudi aku nduwe abdi kaya Petro. Mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo bendoro, mirang-mirangke karo Gatut Kaca. Aku isin di ati waruwe. Tinimbane kowe memirang barang lenggai para putra Pandhawa mapano sirnake babar pisan. Ing. Lha kula kelas kali kula kula. Katriku mulung mangrempak ing Wadya Kurdakara. Aduh kula keling-keling. Kurdakara nek kiri kiri. Ing. Kula Gong ora sru-sru kuwi aku arep omong-omongan nih malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mangpejai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kok arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipajakke kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajeke dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kaling ngromo ora tau wani. Arep kok ngromo niku ngeplaki karo Petruk ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gento, ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir niku teng ati penak, mergo niku tresna kali kula. Ning tembung sampeyan niki wae mboten nonton tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan wak pancen wak gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampeyan ora keli kanjaman sampeyan kula iku ngomong. Sampeyan ora keli kanjaman kula niku ngomong karo sampeyan. Mbahmu niku satnalendra duk deng sama ladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula ngestina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sakmo kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petro, kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesthi modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatut Kaca. Gatot Kaca ki anake sapa? Gatot Kaca ki anake Om Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis lanat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhun tak ketemu karo Gatot Kaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kali kula, ora tau ndukani kali kula. Aku putune karo motor ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wae wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nene nganti sampean nek ketemu karo Mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Dara. Agene mayar. Ning dingonone kok mabur wedi. Lho kula kelas kali kula. Dua pure. Gong, Nun. Ora sah di nganu, ora sah diapalke. Terus
Pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih nggih. Piye terus sukses. Terus gak cocok tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, terus. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora nduwe perasaan kowe soalé. Ha ta? Oh ora wae kok. Ah wae. Celimen orjenan. Sing nyanyi bojone Bagong anu gareng ta. Kowe kok ora golek sapa nyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kanggre. Muni wis sing dundang bojone gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake gareng tenan. Asli ora cangkeman lho, Gong. Es. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Kae Ndoro Antarjo di ladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sing maju Ndoro Antarjo gelut nggih. Yo. Jajal kula sing Kang Slupanadine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur dhem sik. Terus tok semburke, kuwi semburi saka aku. Oh, siap. Eh, saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anae Ndara Gatotkaca sing ngangka papat. Ontor Jawa Werkudara Antasena iki ontor-ontor cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer, wiwit kapan kuwi iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian, lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong? Nggih. Aku golek Petro. Petro ora ana nang Bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon dosa to. Kendarat tak ajar dintangane Antarjo. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Duk deng samalading. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Terus. Kae nak tembung kae tenata mendat jinuro menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinata mendat jinuro menter. Tinem. Cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung. Bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho sinuduk putung aku ora wedi sinemu areng apa nyekel petruk kakangku petruk masuk angin kowe tak keroki tak tambali tak blonyo minyak angin kok petruk mati are diame-ame anggapmu apa kowe kudune iso mikir jo lho kowe iki nom-noman kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tok tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tua. Wong tua iki selawase rung tau rung karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus terus urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Neng kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rung karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono.
yen ngono palangi karepku nggon nyekel petruk. Nek pancen aku dadi palang karep apa? Ora minggat sing arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya iki mengko kowe? Kowe pamer, kowe putu ula. Iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arep tak buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburun. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong iki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono. Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka aku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syaraté kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati mule. Bodoh pati aku. Wah. Piye, Kong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh kok. Aduh. Aduh, Kong. Ah, panas, Kong, dadaku. Panas, Kong. Kampungmu kapan wae? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh, oh. Aduh, Kong. Kong. Aduh, Kong. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Antarjaya gletak itu, Tri. Ra gleleng. Ayo. Wah, Gong-gong ora ngono ki, Gong. Ora main-main aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, la ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Awak nggih. Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antarjaya lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku mengisi saiki. Hah? Kok mengisi? Den? Opo? Kok mengisi? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke anle ndamu wae ya. Ya sajae ngono. Wah, niki nek mboten. Metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Aku gah aku nak. Sunan nek metu ya omong. Omong meneng wae. Akhirnya ya ora krasa. Sunan nek metu ki kedhep apa ngapa? Kodhe karo glinding glinding dasmu kowe bangeten kowe iki Kakang Antarjo ora eling tak tambanane menek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga nggih wah gugu karepe dhewe mesti tok bantu Dimas hooh lha nganti kowe bantu karo Bagong karo Petro mergo iki ora salah kok Kang. Aku nek karo wong ra salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Heh, rungokne kuwi. Ora meng waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura, mulane tak kondelik. Lah di masarane di, aku ya tak ambles bumi. Weh, aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki misal. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Eh, cilaka ora. Urusono dhewe. Aku awak karo Kakang Antarjaya tak ndelik sik.
mongko nek wis rampung perkara aku tak bantu karo kowe, Gong. Karo bantu engko. Hooh. Ora saiki, ora. Atus kula mongso Prabu Baladewa, pikiran dhewe gunakno akal pikirmu bisa menang karo Suwo Mandura. Mergo aja nganti dingertarani ento aku ora mbilani karo Suwo Mandura aku tak ndelik. Aku lagi ngalor gitu loh ketemu deh nengkini coro coro wah aku kipate Manduro kok mengcek konyekel wong edian edian bareng ketemu Petro karo Bagong ora iso ngampet guyu aku rupane ya pancen do ape-ape tenan ora Patih orang kita tak ramal, temu sapa-sapa. Antel si Sanwe, muniannya, panggil sing guyak jejelisan jual cangkem. Gong ora kasar, men sengit aku. Aduh, ora iso ngambet aku. Waduh, Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling. Ora wedi nek gogro matane. Waduh. Badem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora pecah ya, Tru. Sirahe Pragoto ki empuk berarti. Wah, oh, setan, setan. Pate dibantem botol sirahe. Weh, ora sopan weh. Oh. Muni yo. Bantem seker. Seker, iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Lah, mulih ora. Mboten kaya bali kene pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ya nono, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar, Gong. Yo. Wis ra ono ampun nek. Heeh. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep mbocak dhewe diajar wong loro terus. Yo. Wah, ora wedi aku. Kulo ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho jadine tak onone mati. Oh, medien ora. Kok oh, mati lah. Jandak mati dening aku, heh, cencang jenggot kroncal-kroncal. Eh. Monster ora ecen bakok. Monster. Gong, Gong, Gong. Sorry, aku yang nawang nyambut gawe ya sliwar sliwer. Sing sliwar sliwer kisah apa kene meneng bae kok. Padune niat kowe ora. Ya ora kan, ya karang keliru. Saya abot ki. Sing tanggo nuduk ki gobek. Mampir ndasmu. Ndasmu ora. Loro ya baca kira. Panus manik jajalanan Petro kandung bolong. Eh, Bonongan Bagong, Bonongan Petro. Ora minggat greten nggoro dasmu dadi apa wae mlayu le. Wis selesai. Areng apa saiki lho, Bu? Sinuman Ndra wis nesu tenan duka tenan. Petro kanthong bola ora mikir sungana paning Prabu Lalu gredhen nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki, Go. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi ta. Ngene wae le, didumle. Oke. Sing maju ewe aku. Apike iki wangun-wangune sing maju kowe. Telek. Kowe ngarep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa?
Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krungu ku. Anu mari jalaran Petro Kantong Bolong. Sing jeneng Petro Kantong Bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong Kantong Bolong ki ora ana. Wis kena dinikmati. Aku tak ndelik truk wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Ciloko iki. Yo. Pak, bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakan ning Semar Bodrono ning Karang Kadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk Kantong Bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura. Tak petuke kok sembrono nina tak petuke aku mesti tekaning pati ora tak petuke bapak penjangkane ora bakal kelakon kalah cacak menang cacak gong ajeng wis kowe iki ngopo kowe iki menungso ora tatanan we wis sing arep nenggolo bapakku kowe ya wah kepro watu sik gong gong hei kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namung nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa ya, Truk? Lho, tenane. Tenan yakin? Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Oh, edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Truk? Kurangnya mau sandangan ki aku meng bengok ngucap dhewe pak nek pancen kowe preso kowe nyen bapak krungu aku tulungono lha kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki wah gleleng jagat dewa batur jagat pangestu ngoro Bagong ah lebareman iki ngarep kongkan-kongkon iki Ponokan Bagong aja edan iki sapa Ponokan Bagong Prabu Baladewa lungguh isor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju nang babaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Niki nggih. Yo, sae duwe. Minggiro. Nggih. Baladewa tak petuke. Nggih. Pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas soparane jembar kubure. Wong edan ora. Malah ngene-ngene lepas soparane jembar. Ayo, iki nane Tromantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane ati ku, Mas. Iki apa iki? Iki aku ngadep kaca gedhang iki apa iki? Lha iki aku ngadep Baladewa apa iki? Ayo, amuk sura melotot, jemur ati bangki buru-buru. Nata mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petro iki. Suarane genah Petro iki. Ya, iki Baladewa Petro. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ais ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kiai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Yo, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping telu ra konangan. Wah, mati tenan aku, mati tenan. Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Ngantos kula mboten saged amam bengi paring Koko Prabu Mandura. Mekasan Koko Prabu ngujo dhateng mubal babaling dedukan
Satemape truk kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal. Iya, kula nyuwun pamunten. Ngantun boten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan petruk kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal boten kula mangertosi wonten pundi dawahipun petruk. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih ponokawan petruk menika tasih ponokawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab? Inggih, Yayi. Namung mugi parenga inggalih anampi dhateng atur kula. Pangandika paduka ingkang kados pundi, Yayi? Jagat menika dados paseksen. Menawi Yayi Prabu maringaken ngampil pustaka James Lima Sada minangka tumbal wadaring negaring Durawati. Mangke menawi ingkang raka sampun kepareng amadhangaken kawontenan negaring Durawati tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka James Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi durungipun petro kantong bolong Yayi. Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kagiri-kiri. Ong. Koko Prabu, pangandika waduka menika saestu. Menapa wonten jamak limaripun, menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi kula mekaten monggo pustaka James kula aturi anampi. Mangke menawi negari Durawati sampun ketingal padhang, kula suwun kanthi sanget paduka pareng ngupaya wonten pundi durungipun petruk. Inggih, ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih. Kula nyuwun pamit. Lho, si Adiar tindak menyang endi? Kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Durawati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang, tumuntun kula ngunduraken pusaka. Sinambi angampiri paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kundur dhateng Mandura. Ngono Kresna. Inggih. Ning Ajagara ya Yayi Prabu. Mboten Koko Prabu, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Yayi tumenten nate maringaken lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu, monggo kula aturi nampi pustaka James yang jimat kelima sada. Kok dadi ora kok yadat sabene pendak-pendak pun ngakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang. Nanging iki kok ora ya ora sabat sabene kok pating clinguk Werkudara sajake ora kuwowo. Aduh, tumandenging netra kelawan pun ngakang Arjuna mung tumungkul Yayi Aji mboten kawiyos pangandikanipun. Kok Prabu Mandura wonten menapa? Gusti. Kowe aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh kono Praja Ngamarta. Si Adirawa maneh malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka James Lima Sada ingkang wigati bakal kinarya nambak rengkaning praja. Malah pun kakang mbok tinggal ana ing papan kene. Jaremu yen ta wis rampung gone nambak rengkaning praja, si Adi bakal nganti lamun kakang. Lah kok malah si Adi tekan rawuh ana ing papan kene meneh. Mekaten kok Prabu. Yo, Setyaki wonten timbalan. Wis ngerti aku. Wonten menapa? Iki ana surya kembar. Ingkang mojokake lawan noting Durawati, Werkudara. Nggih. Sing gedhe pangapura nyuwun kakang ora ndang lawan Si Adi, Yayi Aji, kula wonten paring ngadhawuh. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndang lawan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah nggih menika pun Arjuna. Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun kakang ora bakal percaya, nanging yen Si Adi pun kakang kumandel. Merga kandeling ngapercayanku Arjuna ing endi ana pun kakang ing kono ana Si Adi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kelawan urupe. Mara ta coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing mboyong pustaka James Lima Sada kuwi pun ngakang ngapa dudu Janaka? Bilih negari Ngamarta kedatengan telik mangin Durjala. Durjana ingkang dusta pustaka James Lima Sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara? Nggih. Si Adi wis mireng to.
dudu caping pun kakang nang ngatur Adi Mulanang Madukara. Dadi ora pun kakang ngung bakal golek utawa pun kakang ora bakal gawe-gawe perkara iki. Nanging iki mau ature adhimu panengah ing ngandhake ingkang buta pustaka jaman Sumasada kuwi dudupun kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan nata Ndrawati Werkudara. Arepa dikaya ngapa? Werkudara nyeri wong utuh opanane. Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing Bhayang Pustaka Jamus Klimasada kuwi Kresna kakangku. Perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing Bhayang Pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kuwi. Ora iso gawe balining pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa karo kuwi. Pikir-pikir Werkudara kaya nadyan wong dosa wong kau nadyan wong mloho nanging ngucapi sarwa bener apa yang kedadian ana negara Kamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang Bhayang Pustaka Jamus Klimasada kula nadyan kanthi aling-aling Janaka aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe yen nganti kowe ora iso gawe bali pening pusaka negara Kamarta Pustaka Jamus Klimasada kowe mirang-mirangke pun kakang kowe ngisin-isinke nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti siadi sing ngajak siadi. Ora iso kae padhang ora sudi ngadang taruna karo kowe Kresna. Arjuna, kula nen paring dawuh. Ya pancen kudu kaya ngene lelakon ingkang kudu tak sandhang. Mula wajibe penandhang kuwi mung disandhang. Inggih. Lelakon kuwi adile mung dilakoni kasinggihan mekaten. Kebareng Paduka, ayo budhal ning Karang Kadempel. Sowan Kakang Semar. Iya. Merga Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi guyu durung karuan seneng atine, Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Inggih. Nyun mangapura marang Kakang Semar, sawise kuwi apa kang didhawuhi dening Kakang Nayantaka, kowe karo aku mung nyendikani dhawuhing Kakang Nayantaka. Swawi Kaka Prabu kula dherekaken. Heeh. Blegege kugek. Sadulita mel mel. Ndara kula, Den. Ndara Kresna ing Ndrawati. Sarawuh jengan dika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Ya ya, Kakang Semar. Ndak tampa gawe gedhene ati kula liwat. Pangestuku tampanana, Kakang Semar. Nggih, kula pundhinga jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Ya ya, Kakang Nayantaka, ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara, ya nala garing tak tampa. Ya nala garing tak tampa. Bekti kula Den, ya ya Bagong tak tampa. Ya Bagong tak tampa. Enten apa? Lah kok sampean-sampean priyagung-priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel? Mestinipun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok Den. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Ngelingi marang lelakon ingkang dumadi marang praja ing Amarta. Mesthine Kakang Semar ora bakal kekilapan. Apa to sababe dene nata Ndrawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng aku yen to nandhang keluputan. Sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki merga saka nata Ndrawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten. Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng ngersanipun Gusti, pusaka aja ilang, petruk aja nganti keneng napa-napa. Kakang Semar mengkono. Nek kula ora apa-apa, kula mboten pripun-pripun. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku dadak nganggo rasa kuwatir? Lah nggih. Akeh sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka Jamus Klimasada. Akeh sing padha wuninga panjenengan sing ngasta Pustaka Jamus Klimasada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula
sami mestani nek pustaka menika sing ngasta sinuwun Darawati. Mula niki nek sampean ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangga badhe banger bajin lho Den. Nek ngantos nonton apa-apa sing tumanduk teng Praja Ngamarta sing dadi paran cucuan Nata Darawati, Gus. Mula sampeyan ajeng ngresiki asma sampean piyambak pustaka manggoleki. Kejaba saka niku Petruk nggih manggoleki. Petruk mati kuandane mang beto teng Karang Kadempel kura ruktine sak tataning panembah. Ning nek Petruk isih urip syukur mangayu bagya sekethi jumurung. Mengkono Kakang nggih. Ya tenan mancen mengkono aku ora bakal silak. Aku nyuwun pamit bebarengan kalian kadangku Arjuna, aku tak ngumpul yang nyangan di dunungi pustaka Jamus Lima Sodo. Mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara. Ning ampun lali lho Petruk ampun manglalekke nika anak kula lho Den. Blegek ugek sak dulito mel mel. Lah kok bareng daraku tindak. Rasaku kok ora penak. Ndak dikira Semar ki ming wong tuwa iso kongkonan ning ora iso tanggung jawab ya. Ampun kuwatir Den. Kula jampangis king kadohan, adoh kula ceraki, cerak kula doi tindak sampean. Mengklungan anggen kula ngentosi dateng rawuh jengan diko. Kanti dini ngentosi silo meng palawo gabus, kumambanging silo kresno. Nanging tumuntun maduka bapa penemban, diwoka hono rawuh wonten negari ngawau langit. Anda tosaken kejot arah sing manaipun ingkang putra pun diwaning rat penemban. Ong, mastu nomo sidam, sekaring bawono langgeng. Kaki Prabu wonten timbalan jumbo kelawananku ingkang nate mbok aturake marang wong atuwamu aku nggonmu kepingin lan kepi-kepiku macelu lenggah dampar ke Prabu ning Ngamarta jumbo kelawan sabdaning dewa ingkang wis mbok tampa sira bakal dadi nalindra ingkang anjayeng bawana waton lenggah dampar Praja Ngamarta ngger. Tumulipun bapa budhal saka negara ing awu langit tanpa pamit marang anak Prabu Dewaningrat ingkang wigati gawe srana piye supaya panjenenganing anak Prabu bisa lenggah dampar ing Ngamarta. Lah iki ngene nggir. Mara sawangen ingkang ndak asta iki aran pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Wondene daya kekuatane sanyata iki dadi kekuataning para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus kelima sada. Ngibarate pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Yen to anak Prabu bakal lenggah dampar ke Prabu ning Ngamarta. Waton mundi pustaka Jamus kelima sada ndak kira iso ngrangket para Pandhawa lan panjang kamu bakal kelakon ngger Dewaningrat. Dalah matur sembah sewunun tanpa pepindhan. Dene semanten anggen paduka mbudi dayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun Mremban. Samengko aku mung kepengin ngerti kepiye kekarepaning anak Prabu Dewaningrat Pate wonten dawuh. Krit lampet saperangan para wadyabala. Penemban bincang antosi menapa sak menika antosi menapa? Dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar ke Prabon ing negari Ngamarta. Ayo tak dherekke anak Prabu Dewaningrat budhal nite palwa prapteng nuswa Jawa. Swami kula dherekaken bapa penemban.
ing kowe sapa Nalindra ngawah langit Prabu Dewane ngrat kepasang Yogya katuju ing Nuraden dene aku ketemu karo Raden Janaka mono gake tuduhno menyangan di papan dununging negara Ngamarta apa wigatine dene kowe ngam bakal tumuju marang negara Ngamarta ngerti yo bapa menemban dewa kana iki wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada samengko aku yang bakal ningkes para Pandhawa lan aku yang bakal nggak dampar para jeneng Ngamarta mulo duduhno papan pernaing negara Ngamarta Raden Janaka. Mak batok moto melorok orang dedelok kue nyumbari wong Ngamarta merolek nuwaripat mugatik lo gobokmu iki panengah Pandhawa Raden Janaka wala dalah singi dana moni macan ya ora bakal aku wegah ngibaratnya kaya ngetok wit sing gede ora tak jujuk deleke ning tak piprili pange murut jajalan Raden Janaka legane ngatiku. Sawasko kadohan nedenge Bondo Yudo mengsah kalian manang apa Pandhawa Raden Janaka iso menang apa kalah penemban kekuatanipun Pustaka Jamus Lima Sada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe. Bagus endita tuwa dewa kaana kowe sing nyolong Pustaka Jamus Lima Sada ora bakal tak selaki Raden ora mbok balekke tak nggo gatheng siramu mati dening aku kowe. Singgian koko Prabu kowe kok tiba saka Dirgantara sampun pinanggi kalian ngidra pusaka lho sapa dewa kahono kok ora mbok rebut digdaya sekti kalintang jayaning merang kowe kalah kawon adiku lanang kok kalah ki lakon apa. Memper yang tosyadi kalah koko Prabu Pirsa menopo nadaning sesi ningker dening panguasaning kodrat peteng ketutupan roning Salomba Arjuna wonten dawuh menungso diwenangake budidaya keparang paduka golek jago
wonten pundi? Melu apa Kakang? Suli kondoy ngajeng cari oskilo rapi truk kandong boleng kenging kiai nenggolo kendang kabrat condak kontal kabrapal dawah wonten saat tengah ngono kilo rapi truk kandong boleng kok melayu ngopo? Melayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku lek teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Loh, kok wis ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok? Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nanti? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok cerita. Aku Jim Solontoro bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Ah, bapak. Pun kula tak malik ya. Yo. Malih apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gek cekat-cekat kurang 10 menit. Iya, Petruk. Di Lopes. Pun sak entene wayang. Yo, nadyan wujud kaya ngopo kowe topo ngrame. Oh nggih. Pripun niku? Wandelak nyiwasan sistem. Ora. Topo ngrame ora grumbang grumbang grumbang. Topo ngrame tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Neono ratu sing tekan kene tulungono kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadhang negara Ngamarta Petro. Kula nganggo jeneng sapa? Sak karepmu Petro. Oh. Arjuna wonten dawuh iki ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Ning ra nganggo pemasukan to? Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Weh, dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku monggo rung tau tepung lho. Kula menika awas, wasis waskideng SD. Yo, nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungan aku ndhe mungsuh paten ana rebutan pustaka Jamus Lima Sada.
tiyangipun wonten pundi? Neng kono kerpaten ono sendika ngestaken dawuh. Bambang pengeluaran kowe dewa kaono iya sing nyolong pustaka Jamus Klima Sata dasar kepara nyata balekke ora ora tak balekke mati dening aku kowe sing mati. Mati sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini dengkul mamo. Syukur Petro, kowe ijek urip babar satine wujud. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaono. Wah, tak trajang kakro anena. Kaya Apollo. Bareng kon tempat sit. Tuar. Ngentut kok iso mlayoke awak ya. Edan rasa mare terus sinar mar. Iki sapa wong kok ngobek-ngobek? Iki sapa dewa kaono? Dewa kaono apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Hoi. Boyok kula kantep lho kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados Brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele-tele. Kebablasan kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele-tele. Menika wujuding pustaka. Ya, tak terima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe Bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak Bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsomu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit kakang. Loh, Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi uni. Dewa Srani anakku mulih, mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagatuk mungup-mungup sak pucak ing bukir marebak bangsu merat
keneng soroting surya mekolan gunung gunung pun paripurna Den. Iya, Semar. Ndara Punta Dewa. Wah, tindak mrene. Diderekke kembar. Syukur, syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun Nenggo Pandhawa awi kula kanthi mbangun kayangan, bangun kawula sakwetahipun gesang rukun Marsinamadan daya dinayan ayem tentren manunggal. Wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari ingkang adil warata tias bagya mulya ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.